Wes. Nek karo wis jebok kene tiket e, Mas. Landak karo Agus. Lah aku iki lho, aku. Dijelene pake wis jebok sing numbas tiket e pake. Dune tapi di dilene. Pake sing booking tiket yo pake. Aku teh sing turun Agung ora tau dhewe ora apa-apa. Wong iki mesti ana timbal bali. Halo, Mas. Sis. Sis. Wis panang kurang. Gawe nih, kalau tak itu carry bareng. Ini kan aneh gawe nih lah. Rumah ibu mah. Gua lah. Gara-gara mah aku nambil